Ayo digoleki. Ayo halon ayo. Aja nganti gombang panpon. Pangayoman. Ayo.
ana kewan alas apa ora iki? Wah, tak tinggalane cemeti. Muga-muga cemeti tinggalane Rama iki bisa ngawat-awati adikku. Iki lek yen butuh Ratu Gustina awake dhewe iki pangane awake dhewe dina iki lek. Adikku ana Jaya. Sedulur aku tak teteki meminta mring Gusti Kang Hakarya Loka muga tinuduhake margane mulya aku lawan kowe ya, Di. Leduk mangampak-ampak. Sumedule Danyang Guwa Pati Logo Kiyo Padar Tapane Jargo Jaya. Pawongan aja kleru ing panapa ya. Sejatine aku golek calon ratu Gustiku ing Guwa Pati Logo. Saiki wis ngerti. Kowe calon ratu Gustiku ing Guwa Pati Logo, ayo Pawongan
tulung ana kawula Guwa Patilaga. Mergo aku bingung tanpa Ratu Gusti. Mula tulung ana aku. Kisana, ayo tak boyong ning kraton Guwa Patilaga Kisana. Yo. Gandarwa, tak pinangkani penjalukmu. Nanging mlebu perjanjian antaranya Arga Jaya kawan kowe kabeh. Aku gelem dadi ratu Gustimu nanging adikku ana Jaya ing tembe mburi akhir dewasane kowe padha kudu mbiyantu supaya warga lan karang pradesane dadi karang pradesan sing gemah ripah tata raharja lan kandhana kabeh anak putumu aja ganggu gawe marang kabeh warga karang pradesan. Iya Arga Jaya aku manut saiki wis cukup aku ora kuat ning alaming manungsa ayo lumebu ning alaming kajiman ana ing Guwa Patilaga. Ki Wanajaya tak tinggal karya Mukti Wibawa le. Arga Jaya, adimu tak tinggal le. Waduh, piye Arga
ke Kang. Iya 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 tanya. Apa tenan, Mas? Wah, Atos sikilku le. iya iya. Iki Kang. Manono sikilku temen Kang. Oh, kaya ngapa bote. Iyo, iyo. Iya. Podo-podo iki. Sikilku le. Ah. Asku le. Ayo maju. Sijal sikilku kiwa Kang. Ya. Ladeni pokoke. Abot tenan. Iya iya iya. Ya. Ayo. Gentenan yo. Kaya ngapa? Sikilmu sing kiwa ki nang sirahku le. Wah, iya Kang. Manono iki Kang. Iki gol kiwa lho Kang. Waduh. Lah kok dong. Kriyem-kriyem. Ya. Nek sikil kowe kena ampuh. Liyane coba puncak. Sing ambek dina manggul-manggul kayu ki kaya ngapa gitu. Iya Kang. Wah, lowong, lowong atos lho. Ayo. Ora gur puncak. Atose bitimu kaya ngapa maju ale. Ayo Kang. Untu lengan Kang. Itu. Lenganku karo lenganmu atos endi Kang. Ayo.
karepe dhewe. Patut apa? Karo sedulure dhewe kok padha regejekan. Kepiye nek ngono kuwi? Ampun Kang. Iki men guyon kok. Guyon. Nek lara awakmu ki sapa sing ngambake? Ora liwat ya sing tuwa to. Iki meneh. Kowe iki sing tuwa dhewe. Dadi tutunane adik-adikmu malah. Wis Kang. Tambah nono wis ora kuat ragaku. Ning ora dipindho-pindho nggonmu kok ngene iki. Ora wis tambah nono lemes dengkulku. Selak asam uratku kumat Kang. Oh. Padha maca sak iso-isomu donga. Tak tambani kabeh. Selah-selah buah. Jaluk mari saka kesane ngalah. Semelah. Gak wis Kang. Wis ora kuat iki Kang. Lumpuk tak kandhani ana gawean sing luwih baku timbang kowe padha regejekan. Tutno aku goleki sedulurku lanang Siarga Jaya. Rungokno ya. Sedulurku sing alate canggih wae nunak-nunuk. Aku jaluk piantumu. Ate canggih wae nunak-nunuk ngono ya. Lah yo ora disu. Ngumpat bisa Kalah karo HP-ne alam. Nah iya Datan keku mring bayane Margoyo kelingan jeneng manggil wae. Ayo padha boleh adimu padha dijak.
wah. Ireng-ireng. Menungso kabeh. Ayo le. Iki mbok menawa klebu bulan alas gua patlego. Ayo. Ringkos le. Dikepung. Dikudu aja nganti lunga. Ayo. Kepungan menungso.
Aduh Singobarong. Aku wis tobat. Aku njaluk ruwat Singobarong. Mbok menawa aku wis titiwancine semusul kakangku Argajaya. Aku njaluk mati Singobarong. Iki pusakaku tampanono aku njaluk mati, aku kepengin nyusul Argajaya Singobarong. Patenono aku Singobarong. Wanajaya. Waspadakno. Sapa aku Wanajaya? Kowe iso. Loh. Kakang Argajaya, Kakang Argajaya. Oh, Kakang Argajaya. Kakang Argajaya. Kakang Argajaya. Kakang Argajaya. Kakang Argajaya, adikku le Wanajaya. Kowe menyang ngendi Kakang? Ngerti le Wanajaya. Aku mlebu ning alas Guwa Patilaga dadi Ratu Gustine Janyang Guwa Patilaga. Kowe dadi Ratu Gustine Kakang. Banjur aku piye Kakang? Le, kowe urip mulya ning donyamu. Aku ya tak mulya ning donyaku. Yen kowe sedulurku Argajaya, kene kowe tetep ora rubah tetep mudha Kakang. Mergo alamku kalam alammu wis beda. Aku ora bisa tuwa le. Nanging aku ora betah suwe ning alammu. Kowe minggiro aku njaluk pamit. Ora Kakang, aku melu kowe minggiro. Iki dituturmu. Padha mikir. Bali ning desaku. Aku njaluk pamit iki karo Mukti Wibawa. Ayo le. Bali ning Guwa Patilaga. Kakang, aku melu Kakang. Aku melu Kakang. Wis yo Kang Wanajaya. Kakang Argajaya wis mukti ana ing alam mekono. Saiki ayo bali ning desa. Kakang Argajaya, adi-adimu mati. Golek ana ayo dijak bali. Ayo dijak bali. Ayo bali melu Kakang Wanajaya. Semangat dalam angkatan seni doken cepabak saking dusun Gunang Rejo desa Gari Kapanewon Wonosari. Salam budaya, lestari budayaku. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Dari Wonosari, tahun